Katingal saking katebian Wimbasara nenggih kadang kula Sinur Wedi Raka Mas Triyanto Damen nganti wida beksa cacah wonten ing catur hangga. Kowe akeh men kliwat saka 5. Kliwat saka 4. Masyaallah. Mbok udah mangkat kabeh. Iki lanang apa wedok iki? Piyayi kok le hazu. Oe. Lagi ini ya iso ngono kok. Sing niki ketok seger nggih Pak nggih. Mboten seger du nggih, seger tenan. Lah nek niki ketok demes kaya wedok tenan nggih wedok niki. Persis buke kula niki. Persis. Mboten selewah blas. Pak Gareng. Mriki. Mriki awar Pak Maklim. Awar Pak Maklim mriki. Atiku dadi Kangen
seger. Wangsul wonten ing sasana panti pambusanan kadang-kadang Nariska. Wah. Karuan. Yo. Wah, kae rene kaya ngono kae apa? Kang Mas, kok do mlayu kabeh ning apa iki? Nggak ana katane kaya gendruwo ning kok bagus men. Kok demes men. Masyaallah. Nek wong edan rek ketok ya genep. Lah, alhamdulillah kadangku Sinara Edi, Mas Riyanto, Mas Ri Damen. Nek wedok rek ya ngono, mbah rek ya lakune jejekemen. Wah, dal. Iki Pak De Sugimil ngetokke pengeram-eram. Mergo buke iki mulih ya arang-arang. Wah, jan tenan. Mas Ri, ngaturaken wilujeng siang Mas Ri. Mike Mas Supri. Dandan kaya ngene kok diceluk Mas ya, Mbak. Mbak piye wong ora demes blas kok. Apik Mas kok. Yen Mas ngene iki. Lah kuwi sing tak karepke ya kuwi. Diagungi Pasama Ibu Sriyanti. Lah Sriyanto gak mathuk. Mah yen ngene iki diceluk Mas. Ibu Sriyanti, wulanipun tasih wulan sae, wulan sing kebak barokah. Tegese wulan Sawal. Nggih. Aku lan kowe kadang kalane kan ngibur para tamu. Ning kadang kala ya kenyonyok. Nggih. Sapa ngerti nek ndek salah njaluk ngapura. Muga-muga sadarum para tamu mei ngapura semono uga awake dhewe lumuntura ya padha kosong-kosong. Perasaan kula mboten duwe dosa ten mriki. Blas. Lah rung tau tanggapan ning kene Lah, kok. lah. Ana jenenge wong buang bengesan kayane dapurane. Oh, alah jenenge wong tuwek kok ya. alah Pak. Mohon monggo Mas Supri. Pangsul panjenengan Mas Supri. Nggih. Aku tak Mriko Sik Angsa sing nih, loh. diajeng Sri. iki mau anak-anakku don joget ning kene, Mas. Do joget ki terus ngerti-ngerti ilang ki. Kandhani ki aku ki maneng kamar mandi ki. Lah iya to, Pak. Dikancing kon jaba. Badalah. Lah terus keterangane ning jero ngopo ki, Mang? Ya perlune gen aja iso awor karo bocah-bocah kuwi yen mboke arep pengen joget no anak-anakku ki entrani do ora trimo. Isin ngono ya. Mbok ayune kok ngene lho. Udele nganti abang. Oh alah iki akibat dhisik aku laris. Anu Mas Supri, udele nafsu. Udel wedok kok ngene. Aku ki dhisik nakal Mas. Aku mula penyanyi-penyanyi saiki aja nakal kaya aku. Iya. Tak critani nduk anakku nempake songo ya. Walah. Lah, kuwi ya kolu kabeh. Kandhani kok tak celukane anakku Mas. Sukardi rene. Di Campur sari Nariska. Nariska. Pelok 6 para kadang. Turi putih tinter nang kebon agung. Putih ning matur nang kebon agung. Seleret Jaiponge Mas. Kembang-kembang melati. Lah yo, Mas Supri. Pripun? Anak karo mbok kok tuwek anake ya lah. Walah. Anak. Iya ya, ayu mboke. Lah yo. Aku ya jek ingin karo mboke. Gen ke-10 ya, Mbak. Masane. Hartono karo Bambang Suryana rene. Hartono. Nemo loro cinem. Bar turi-turi putih wis.
Terus apa? Pating klempor krungu swarane pit montor. Rame-rame. Rame-rame. Damjak-damjak tutur padha. Kok tanpa duka ora emot ning babaya. Ing saiki diatasi yen kebatut hop meke kendang digwedhekke Mas. Bambang sing ngancing lawangku mau sapa? Corong. Oh tak kruwes rambene tenan keko. Lah ndi cara? Ke anakku sing ora tak gendaki. Apa iya, Mbak? Endi sing nalika ning weteng kuwi? Lah dalah. Tak gogroke iki gak kenek-kenek. Gak kenek-kenek iki. Corong iku. Sapa nah iki? Sutarno karo Budi. Jaranan. Ajarane, ajaran sing numpak para mati sing iring ajeng tong Grek turun. Joget titik padha karo mbak-yumu. Nganggo variasi. Metu golek alat kono cepet. Yo. Anak-anakmu ya manut kabeh, Mbok. Ora manut tak dadekke lanang malah cilaka ora iso nyambut gawe. Lah isone nyambut gawe yo. Oh iya. Jaranan. Jarane. Jarane. Sing nungkang torobe Sing iring para menteri. ajek nom. Ya Allah. Kuwi jojo raine. Jaranan. Sing. Hop. Piye to iki? Ki jane ki ngopo to? Apa? Ya alat ki yo contoh ngene iki. Aku pituntel ngene iki nggone sapa? Ayo balekke moh aku. But balekke ngono. Papi tuntel ngono. Anak kuwi mau entuk pita ngendi ki? Pakuane do kaya bocah kok Di sak karepe dhewe dhek iki kanggo ya gawe pituntel sing duwe ki nangis kae darani dicolong. Lah iya to, Mak. Wis banci nyolong pit ngono kuwi cilaka. Ayo jarene. Keri dhewe sapa nduk corong. Ayo tak gelis. Dadi srana iku datan semu nyawiji ing panemu carang rene ayo padha terus sing apa tarang mingkem. Kok ora ide dhewe ayo kono. Garap rok. Nyawiji ing panemu ponconge. Ayun-ayun lompong gawe kumpul sarporo. Ape kang kayu
ya joget. Nanging mulutnya tolong diperhatikan. Drame siap. Rakompak baleni. Baleni madhep rono. Drame siap. Nah, ngono lho. Pas orang ya? Pas ya? Pengen nek baleni. Oh, lah nek isine no. Babang iki ya jarak iki. Ngene, Dok. Nderek Mayu Bagya dumateng keluarga ageng Bapak. Mboten sanggup malah kolu niku mengke. Sing digawe sinten? Bapak Sugimin sak keluarga nimbali kadang-kadang paguyuban sedap malam rombongan Wandu Kabupaten Sragen. Sapa sing gelem ngundang sedap malam insya Allah mangke rezekine tambah banyak. Amin. Mergo ngundang wong lara kaya kowe-kowe kuwi. Laramu genah lanang dadi wedok ora lara. Lho aku kan ini dadi lanang. Ini bisa. Ya ngene penak malan. Penake. Lho cah selentak wedhus iki. Mari idepku tetel ae. Ditanjakke karo kadang-kadang Nariska. Iki mije saka ngendi, Nduk? Oh. Botok Majadaya ngono, Mas. Lha kuwi yoga lawas kuwi cek nyang ae. Lha iki yoga pecatan kabeh iki. Ayo. Jajan ning kono. Kene. Ora ana sik Bambang kono. Hartono. Sukardi. Budi Tirtonegara. Jenengmu nek kaya Pam Sragen ae. Sutarno. Carang mingkem rong. Dhuwurmu ngisor gulu menjenge dawa lambene mangap ngono gitu. Rada rene, rasa dada, rada rene. Carang rada rene kono gen ketok. Yo. Kadang-kadang Nariska suwe ora jamu gedeng telo tutang tandang tak den tandang tandeng kali atur rika keluarga Pamengku Gati setunggal boko setunggal kasunya kedhateng putra pinanganten tedhak pineta pun pundhut gambaripun monggo setunggal boko setunggal tedhak pineta foto pangeston. Disetesik kendangane kaya jumplangan ngene Mas. Bu Sri dalem karo atur ulinga keluarga Pamengku Gati tedhak pineta foto pangeston monggo. Setunggal boko setunggal murih enggal mangke purna. Monggo tedhak pineta. Dilanjut Bu Sri. Jamu godhong telo
contoh kendangan sedelak ya nduk ya. Oh, ki wong ora tau wawor ki ya biasa. Sekali mbok ngekeki pires mesti iso nggih. Pangapunten ya Mas ya. Sih iki ya memang ya ora gampang. Iki angel men to iki. Jamu godhong tela monggo Budhe. Padha tuweke rek. Angelmu jamak. Mula mau kencan sik. Kencani po nomor mbakane ora duwe kok. Ayo. Yo angkat. Jamu. Jamu kadang ningker. Sowe ora ketemu, ketemu pisan tanpa mikir. Tokone oleh-oleh ning radon-dong aku ya Allah. Jalali lho, jalali lho. Jalali. Tek terus lali. Ngapa kowe munggah ngapa? Hei, gara-gara kuwi ya. Lah. Ya Mas, tutuke Mas. Ya mung trima kaya ngono kuwi tok jane yo an. Ayo madhepe. Suwe. Alatku ngokeri. Nyedak sithik. Kok ngemuk-ngemuk udel kuwi. Suwe. Bambang. Sing keras Hartono. Oh, ini iki mandek. Soekardi. Kardi. Budi. Budi. Penak ngingu iki timbang ngingu wedhus ya. Tarno. Ora keras blas. Tarno. Susune medhun ning Pulau Ngati kuwi mbok benekke. Susu kok mlorot teko Pulau Ngati kaya ngono kuwi. Tarno. Budi. Tarno. Budi. Kowe iki obah ae ngopo? Rong Tarno kok ora tanggap blas.
Mundur. Hop. Maju. Maju kaya ngono. Lihat nonton kancane kae lho. Maju. Mingkem ora? Ya ra mingkem kepruk. Sing ngedram lagi apa? Slendrone mboten enten sawung detak niku. Suwe ra ketemu pi. Tugentung. Tugentung. Rasamu jamu godhong kates. Tak dentang tak Suara gelar. ketemu pisan ora badas. Suwe Awas. jamu Tutan tak dentang. Jolalino. Sitok. Bambang Suryana gentak gentung jreng ngono ya. Yo Bambang masuk. Hartono. Sukardi. Alah. Ger. Wi umure meh swidak iki Mas Wicah. Banci kancane entek mati jek urip dhewe kuwi. Cek mampu. Jek mampu. Budi. Sutarno. Kurang dhuwur baleni. Jek enom dhewe kok. Sutarno. Corong siap. Corong ini mingkem ora? Ora. Alah. Tukang drum nek ra tanggap. Oh, ngomong iki lho. Kowe iki. Loh, piye to kene malah sirahku. Yo siap corong. Yo 1 2 3. Krasa penak apa ora? Ora pati mat baleni. Yo, Jirolu. Nah. Yo masuk. Sing orjen. Nah. Ngedram. Lho, lugo dram, sini aja lho. Yo. Lungguh. Yo, coba corong ngedram iso apa ora iki, yo. Yo, tabuh. Ayo dak kene. Ayo aja perkara rokok iki malah mbok colong engko. Ayo coba ngedram iso apa ora. Yo, dung. Coba lu tutukan. Nek tutukan ning ngarepmu iki lho. Lah yo ndak tutukan kuwi. Tak waprok kowe engko. Ndak tabun sasae, Cung. Yo, ayo terus ngono kuwi terus. Nenong. Jogeti. Nenong. Wis, medun. Akuane corong iki. Suwe ra ketemu tung dagetung tak tungge. Mlumpuk rene kabeh. Nemo luroji. Jiro lumonem.
Tarang, iki tes titi laras iki. 6 mo 18. 6 mo luroji. 6 mo luroji. 6 mo pitulah. Wis ngedram ki ketok yen corong ditapuk ora trima rong ketok. Nyanyi nduk panglipur kagem tamu sedaya. Aja nganti kalah karo penyanyi asli. Nggih, Mbok. Lagune apa? Paringi loro ati loro mawon. Loro ati loro ya. Digarap jaipong terus nganggo koplo, nganggo dandut moga jaipong riyen, Mas. Komplit pokoke. Ayo dijogete dipadakke kabeh. Budi kono, Sutarno kono. Ha. Bambang kene. Ha. Masuk bersama Narista. Sedap malam. Masuk Tina Tina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawa
anu Mas, nganggo tuk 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 ngono kae apa jenenge? Oh ya, mesuk. lali janjine tandane alesane Bar ngombe jamu tekek apa piye? Corong terakhir terus selesai ya. Janjane kowe ya masuk. Deme ya ora lanang ngono. Deme wedok sing apik. Nah, sekali lagi. Drama siap. Yo nang. sing jeni wenanganti kelakatmu Dek lah ditabohi piye to? Larasmu ra padha. Janjane kowe nang ngendi yo? Lah ra ditinting kok, Mbok. Tindingi Mas. Nah. Yoga karo kuwi dik do serik mending apa ta ya ya. Apa brengos mung ijek enek entukul sithik-sithik kuwi yae. Lah kan aku ayu dhewe. Ya lah. Dramesnya. Masuk. Lah sing bosok iki suaramu kuwi. Nyebar, rampuke. Terus suwuk. Masuk. Janjane Kang Mas neng ngendi? Tingkongan. Ini kita senten wekdal mbok menawi Mbah Lurah Siap Mulyono Mulyanto. Mulyanto. Bapak Mulyanto SPD. Medal mirunggan tasih Prastyo menika sareng keluarga ageng sedap malam Nggih. kaporo Nggih. naris kacampur sari. Nggih, coba sing Medalipun mirunggan sametawis godhong kates gamel lega Pak Lurah menika dawuh pamengku gati namung kedah panjenengan bisumbang Pak Sugimin tak suwun jumeneng beksa. Menawi Pak Sugimin mboten beksa Pak Lurah mboten siyos. oh ngoten ta. Dipun sida napa mboten? Wajib berarti nggih. Wajib. Monggo Pak Sugimin. Monggo. Monggo kasebagaken. Iki cita-cita rencana panjenengan sampun Oh, Pak terlaksana. Sugimin sing nyekar. Niki Mas Riki ini mugi-mugi tansah saged bangun keluarga bahagia sejahtera, sakinah mawadah warahmah. Amin. Biasane Mas Riki awar poli pokoknya ya saiki gadah mbake ya didampingi mbake. Ngoten. Monggo lajeng mawon tembang kangen. Yo, nyun sewu Pak Lurah. Mbok mriki sareng kalih kadang-kadang sedap malam. Kula sok pian anu nek nyaket piantun sing Sulistyo ing warni menika radi greg. Napa? Alah. Anu, ndredeg. Dedek Monggo, kok. Pak. Niki aman kok Pak gepuki men mboten napa-napa kok. Napa sampun jinak nggih? Ya sampun. Alhamdulillah. Ayo, Nduk, Pak Nyun Lurah. pangapunten nggih, Pak. Untuk sak tawis. Pak Lurah Niki- dikupeng. Yo. Nah, dadalah. Siap nggih. Tapi sana Pokoke ngono ya. niki selain hiburan nggih damel hibur para rawuh. Monggo lajeng kemawon. Tenang Pak niki riyen Tembang kangen. niki riyen nggih ditetakke kabeh niki Napa Pak. nggih? Napa saged dicek?
Pak Lurahin dhisik kaya pakmu sing nomor 2, Nduk. Dhisik ya ngono kuwi ya. Yo, madhepe rono, Cok.
jan. Wah Pak Lurah gelem rakyat tenan ya Nduk ya. Kabeh dhewe entuk sangu, Mbok. Wah, Mas Supri. Nggih, pripun? Menika sing kang nyaweri menika pandemen penggemar berat sedap malam. Wah, nggih, alhamdulillah. Dokter Tony dari Surabaya. Nggih. Mepet Matur karo Mas suwun. Dokter, Gedi syuting sedelok ayo. Gen mlebu YouTube alah. Mepet nggih gedi syutinge lho lah. Niku keroyo-royo saking Surabaya nggih. Waduh lho, Mas. Wong delok sedap malam. Ayo. Bincang delok adoh-adoh. Mas Supri, Mas MC. Nggih. Kula sakadang sedap malam nyun pamit. Nggih. Enten lepatipun nyun pangapunten saageng. Nggih. Pak Lurah matur sembah nuwun. Wah gelem baur karo sedap malam. Matur suwun. Mas Dokter Tony matur nuwun. Semoga banyak rezekinya. Tambah sukses. Nggih. Ayo. Liyane disaweri aku tek ora. Aku ya urung disangoni lho, Mbok. Pak Lurah ki ya tegel men aku ya ora. Nah, Pak 11.000 nggo aku tak ngono. Pak Lurah blas ta. Lah anak-anakku entuk aku ora dhewe. Bu Sri. Damar mancung pilutut Bu Sri. Sik, Estu. Aduh kok. Sik ta. Wah, iki ya marai meri kancane. Alah. Sing abang nggih. Alah niku mawon. Matur suwun. Aduh. Oh, pimpinan ya abang dhewe kok. Ijoli dapurmu kono. Kuamplang kowe kok. Drame siap. Aku melu jaluke kok ora mbok bagi, Mbok. Lah sah. Pun ngaten mawon Pak Lurah matur sembah nuwun kanthi sanget. Ayo nduk foto karo mantene. Pamit.